ingkang cumadong dawuh. Iya. Waleh-waleh apa? Yektine dina iki Yayi Citrawati ndarbeni gegayuhan. Ya kuwi kepengin jamas sesuci mapan ana ing madyaning segara Hindi. Mula kang saka kuwi wektu dina iki ingsun bakal lumarap ana ing madyaning segara Hindi. Bakal dak bendung segara Hindi kanggo gawe minangkani pamundhute garwaku Yayi Dewi Citrawati. Lajeng menapa dikeparengaken para nayakaning Praja Maespati kepareng tumut lelaku paduka sinuwun. Dak jaluk ingsun pribadi wae kang lumarap ana ing madyaning segara Indi. Para nayakaning praja dak jaluk padha jejaga ana ing negara Maespati. Mbok menawa sawanci-wanci ana parang muka kang bakal tumempuh mapan ana ing negara Maespati. Nun nggih sundika ngestaken dawuh tumuli kula badhe jejagi wonten madyaning negari Maespati sinuwun Arjuna Sasrabau. Kadangmu padha warantena becik besok amendem baris hong baris kang prayitna hong Uta Sang Prabu Harjuna Sasrabau sigra matekaji mantram Triwikrama. Anggenipun matekaji Triwikrama kinarya nyembadani pamintane Sang Dewi Citrawati nggih badhe jejama suci mapaning madyaning samudra Hindi. Nedya karapal Haji Triwikrama ical wujute Sang Ratu Maespati. Jelek dadi buta sak gunung, rong gunung, telung gunung, petang gunung, limang gunung, enam gunung nganti pitung gunung anakan gedene. Giambor sak jroning samudra Hindi blabar hamblasah. Temah toyaning samudra yen Cinandra kadi prahara tsunami. Citrawati. Oh. Ah. Hey. Banjir padang. Banjir. Kalengkop.
Ya. Dasamuka. Dasamuka. Ya. Kosek. Sing guyun dhisik iki. Sik. Guyun dhisik. Ayo padha bingung dhewe. Ayo ben no. Ana sik, kulon sik. Wong alengka. Wong alengka, padha surak. Dihayang neco.